Andita bersama rombongannya bahwa kami diberi sempat pada saat ini yaitu Tuan Hajat Raden Lubar Kaul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah yang Maha Pengasih juga Maha Penyayang lagi pula Maha Pemurah bahwa pada siang puniki kula masih disukani sehat sehingga kula saged hadir tapi janiki perintahe Tuan Hajat badhe melaksanakan acara kabulan. Namung ucapannya diwakilkan dumateng kula. Sederengipun kula ucapaken acara tanduk kaulan, kula nyuwun agung ing papunten dumateng para sesepuh sedaya, para bapak, para ibu sedherek ingkang wonten dumateng riki, dilimawon. Ucapan kula niki kathah kesawonanane atana pikiran sopan santun hadap bapak lan ibu kula nyuwun agung ing pangapunten. Namung sederengipun kula ucapaken acara tanduk wonten paribasane ana papak kan ora pada sanes koki sanes masakan sejen guru sejen pangawruh beda kiai mungkin beda pengerti. Mangga niki pada kula mulai mawon acara tanduk kaulane. Inggih amit tinapisi mekaten sekelangkung pangapunten palamarta jengandika para yayi para sepuh dan dika pamirsa boten kula siwek kedatangan dusta warana. Yen dusta namine kengkenan berana pengucap kengken dados wakil pengucape Tuan Hajat dan iku Ibu Erna. Pada waktu punika Ibu Erna anggadai lamunan anak-anak pengen numpak jaran kaya duduk kawanin dewek. Lawas saya lawas, dangunin dangu, saya lawas saya dangu, sampai ngadalaya malas menjajah desa Tangkori. Lados ibu Erna punika ngilari wisada intang saya. Belas ngetan tutuk ing pengawat betane, boten minanggih wisada ingkang saya mandi. Belas ngidul tutuk ing pengawat kidule, ya mekaten ugi, boten minanggih wisada ingkang saya dukun ingkang mandi. Kebelas ngulon tutuk ing pangwat kulone, kebelas ngalor tutuk ing pangwat lore, ya mekaten ugi, boten minanggih wisada ingkang saya dukun ingkang mandi. Sampai ngelampai andres ingangin-angin, kalau tebang lawan-lawan, wastami jil demeting siti dalali purwa daksinga. Yen purwa namine kawitan, daksinga biar yang ngeting kawakasanipun. Wang nem dinempes babar, sagegel-gegelanane, wong gue ati lamunan. Lemes-lemesane, bodong lungeng pelem, sampai woten-woten wabangkone, ilat woten-woten balunge, dados Ibu Erna punika keperusutan bahasa sakecap badan osia waras mulia jati jati yang lu ya kaya wingi kaya bengen cukma bakal kuat hajatan arep numpak jaran nyewa jaran ningriku sampun kelaksanaan angsale memuja siang bangdalu bekasan ngintong dari jaya pitulungan pak amarawolu gua tak amarasanga nayungan yang mesti guru nuntun welujeng jadi pun laksani topi semangke sinaksenan nianggi-angge kakianggi-angge sampun angge ing dalan pemapatan teranggul ing marga geng sandung ing rarata sabet ing pepadang dewa boten ngutangaken manusa boten gadai piutang tar kentar kentir yen kentar kegawan ing angin yang kentir waning banyu andeg ning sang nagaraja buntutek kumalilit malintir
panganan rebah ngeri, yen nganan arane wong dedeleng, yen ngeri arane wong lumampah, tumindak ning Suralaya. Kesaksenan dening sang Premesti Jagat Nata, temurun ning Jagat Ampah, kesaksenan dening para bapak, para ibu, para sepuh sedaya, para kadang-kadang ingkang wonten dumateng mriki, adane si Erna rasa cep adem kaya ketulungan banyu sumur kang lawase tung wendo. Pamuga nyandung kembang melati suwakul cempaka sulangsang, singgahkan lararogane, partakan rejekine, mugia dadi pandanuringin dadi pengaubane wong sejagat duana. Awelas tekasih asihing badan salirane si Erna. Andeging ing Juladri Lumintra putra Arjuna Asra, Sekar Megar, Kudak Lukar, Renge pun gami wengkil dan ketawuran, Ras kuning sampun bubar luar. Ingyami tunak isin mekatan sekelangkung pangapun ten jangan liga palawan berak-berak sepus daya punapa deni kangane boten namios, boten mawon kula kula niki sibuk ngelubarakan kepaulane, dan ikut tuan ajak. Dan kinten ucapan kula cekapaken semanten mawon kirang langkunge kula